gak diusap. Wes, ketika mazhab Syafi'i itu dibasuh, terus ada keringanan hukum. Ketika kita wudu untuk kaki, itu boleh kita mengusap muzah. Boleh mengusap muzah sebagai keringanan hukum. Sesuatu yang diringankan hukumnya itu ada catatan tambahan, ada persyaratan tambahan, biasanya seperti itu. Lah ini nggone ngusap muzah iki termasuk bagian dari keringanan hukum, maka ono persyaratan tambahan. Satu, nggone muzah ketika wudune wis sempurna. Artinya muzah dipakai itu dalam keadaan posisi suci dari hadas kecil. Sehingga engko muzah dalam keadaan ditutup kena batalan, berarti katakan sikile iku wis dalam keadaan suci, nutupi mau mergo dalam keadaan suci. Ini hampir serupa dengan apa itu sohibul jabair atau sohibul jabiroh, orang yang memiliki perban. Ono wong luka, ono wong tiba, ono lukae terus diperban, ditutup. Iku ketika merban itu antaranya dalam keadaan suci, kalau dalam keadaan gak suci hukumnya beda. Sampeyan tiba ana lukae resiki terus diperban. Iku kan wudu kan masalah. Apa mana sing nangani dokter ini enggak boleh kena air ya ngene iku. Kena air terus dadi koreng ngolonen kamari-mari. Jangan sampai kena air. Terus nak wudu piye? Ya wis berarti kan gak iso kan jero jobone tok. Lah ngono iku terus ning ngene hukum apa carane wudu itu bisa diakui, bisa dianggap sah itu sadurunge diperban iku wudu dhisik. Wudu dhisik, lagi kemudian kene diperban. Anak sing merban suster. Lah ya perawate ya batal maneh. Ya wudu kaya wudune mazhab Hanafi atau mazhab Maliki. Kalau wong itu agak batal. Anak perawate ayu. Ya kok maneh nang. Titik. Mergo mazhab saliyane mazhab Syafi'i iku sing gare batal ketika ana nafsu. Wis wudu mengikuti mazhab selain Syafi'i ngono dicekel ben gak batal dadakan ketemu perawate ayu. Atine ana pentek ya batal pisan. Ya. Tunggu ning mburi menawa ana saya berjabairan masalah dhewe iki mbakas muzah. Keringanan ngusap muzah. Ini ada hadisnya langsung, yaitu ketika di sini hadis dari Mughirah ya. Ketika beliau Nabi wudu, terus kemudian Al-Mughirah ini jongkok mau melepas muzahnya, Nabi mengatakan da'huma fa inni adkhaltuhuma tahirataini famasaha alaihima. Tinggalkan, artinya apa? Oh gak usah dilepas, karena saya meletakkannya dalam keadaan suci. Setelah itu kemudian Nabi mengusap muzahnya, tidak membasuh ya, mengusap. Ini menunjukkan bahwa ngusap muzah itu diperbolehkan dengan catatan apa tadi? Waktu pemakaiannya dalam keadaan suci. Berarti wudune sempurna dhisik, mari sempurna lagi tinggu. Lah niku ning gone kitab-kitab fikih iku dibakas. Wudu. Basuh sikil tengen, sing sikil kiwa durung terus muzahe dinggo. Basuh sikil kiwa terus muzahe dinggo. Itu enggak boleh. Itu namanya belum sempurnanya sesuci. Padahal syaratnya ya harus pemakaiannya itu ba'da kamalit toharoh. Ayakuna suhuma ba'da kamalit toharoh. Mau pemakaiannya itu harus setelah
wudune sempurna berarti wudu, sikil dibasuh karo, tangan dibasuh, sikil kiwa dibasuh, mari sempurna wudune lagi muzai tinggu. Pemakaian muzah tidak harus segera langsung. Pokoknya yang penting waktu nganggo itu dalam keadaan suci. Ya mari wudu terus nenggone masjid, sholat dhisik, ya wiritan, terus lagi dienggo muzah enggak apa-apa. Yang penting waktu memakai itu masih dalam keadaan suci. Itu yang pertama. Yang kedua nenggone bentuk muzai, ini gak dibakas. Bentuk muzai itu nak nenggone madzhab Syafi'i, sing jenenge satiro ini lima hal li ghuslil fardi. Satir menutup. Menutup itu dalam bahasan-bahasan fikih itu tergantung tujuannya untuk apa. Sing jenenge tutup iku beda-beda. Kalau satrul aurah atau satirul aurah, perkara yang menutup aurat itu berarti menutup dari pandangan. Aku nutup aurat kok, nutupe karo apa? Karo plastik, karo mika, ijo ketok ngono iku. Ya gak ono gunane salat nggunakake plastik ijo ketok ngono aurate ngono iku. Ya gak itu. Mergo ning kono menutup dari pandangan ben gak ketok aurate. Meskipun ning kono gak tembus air karena tujuannya ditutup dari pandangan. Lah ning gone kene iki muzah itu menutupnya itu menutup dari apa? Dari terkena air. Makanya di situ syaratnya muzah sing dienggo itu siji ya, menutup dari rembesi air sampai kaki. Nomor loro, karena dia sebagai pengganti basuh kaki, maka tutupnya itu juga harus menutupi sampai batas kewajiban kaki dibasuh. Artinya di atas poloke. Nang nggawa sepatu sing bolong sing poloke ketok ngono iku utawa ana muzah sing model ngono iku ya iku gak eto bisa. Kudune dilepas, dibasuh kaki nek wudu. Berarti kaya kaos kaki tapi sing bahane iku biasane ning ngene Arab kono iku nggunakake kulit. Lah engko mlebok kene piye? Ana lerekane. Di dhuwure iki asine ombo, nek ombo kan mlebune kan iso kan ya. Tapi nek sampean nggunakake sombong ini kan engko iso tiba dhewe padha lepas. Makanya mari iku terus ana lerekane. Lerekan seret terus mengecilkan yang atas ini. Ya akhirnya ya, Stop ini. Dudu iku rak sepatu kaya ngene wong kerja, sepatu boot iku. Iku tipis, kulitnya tipis ya. Digawe ngono ya. Ya kaya kulit-kulit sing digawe pakaian, ada pakaian kadang-kadang rada kantil jaket itu ya. Tipis maneh lentur. Nah sing dhuwure rada ombo tapi terus dilerekno ngono dadi kaya kaos kaki. Akhire cilike apa bolongane ketok padha. Kok gak lepas nek sebelum lah. Itu modelnya berarti harus tidak rembes air dan menutup tempat yang wajib dibasuh ketika wudu karena tujuannya memang untuk itu. Terus caranya ngusap seperti apa? Di sini terangkan Kanjeng Nabi itu ngusape dhuwure yonisori. Sing hadis pertama tadi. Masaha a'lal khuffi wa asfalahu. Tapi yang hadisnya Sayyidina Ali mengatakan laukana ad-dinu birra'i lakana asfalul khuffi aula bil mashi min a'lahu. Wa qad ra'aitu Rasulullah yamsahu ala dhahiri khuffaihi. Di agama itu tidak selamanya
rasional. Nah, agama itu dasarnya nggunakake akal, ngusap muza iku mestine sing pantes atau sing nisor, mergo sing nisor ge mlaku sing kotor. Tapi Sayyidina Ali ngendikan, aku tahu roh Kanjeng Nabi itu sing diusap dhuwure malah. Sehingga tuntutan ngusap muza iku mestine dhuwure. Nah, sikil ngene iki sing dhuwur ngene iki. Dan ngusape uga kudu rata, garis-garis dengan kelapane diusap ngene iki. Sing tuntutan keharusane dhuwure. Tapi ning kene Kanjeng Nabi yang pertama tadi dhuwur dan atas dan bawah yang diusap. Takon sik. Afghanistan Indonesia mungkin itu nggak terus yang bisa menyamai dengan Indonesia itu Inggris seperti biasa angsa tinggi Pokoknya sing nutupi ngantek tekan sak dhuwure mata kaki dan bahannya itu bahan sing ora rembes air. Sing mboten wonten tali sepatu kayak gitu ya itu sih. Kan nek wonten tali sepatu kan berarti kan pasti wonten ngrembes kan itu. Anak tali ini sing gawe ya kayak mau kayak lerekane ngono kan terus gawe nutup kan nisore kan tertutup mana ya artinya apa ya nak jenenge bentuk itu ya kita nggak harus terlalu bahas secara detail bentuk apapun bentuknya, pakai tali, pakai lerekan, pakai apa, yang penting itu ya, semua itu nanti masih terjaga, air itu tidak sampai rembes sampai ke bawah. Karena ada tali ini, terus model tali ini ke opo, enggak ini ke opo itu kan. Kalau misalnya orang-orang yang membuat itu memang sudah didesain untuk gawe muzah sing sesuai dengan tuntutan, berarti dia kan ini tali kan sih, kira-kira tali ini juga akan menjaga jangan sampai kan sudah diatur seperti itu. Sehingga syarat utamanya yang penting pokoknya itu terjaga dari rembesan air sampai ke kulit. Ini syaratnya itu nggak ada wudhu ya. Makainya waktu memakai itu dalam posisi masih punya wudhu ya, sehingga kaki yang tertutup itu posisinya kaki dalam keadaan suci.
untuk yang bawah diusap, cara ngusapnya ya. Di sini ada bahasa minimal 3 jari paling tidak ya. Di tangan sing tengen dokok dhuwure muzah, sing kiwa dokok nisore muzah. Sing tengen ning gone apa dhuwur driji, sing kene ning kene. Iki mendhuwur, iki mrene. Ning kene. Ala atrafi asabi thumma yamur al yumna ila saqihi wal yusra ila atrafi asabihi. Tangan sing tengen dokok dhuwur ning gone atas drijine ditarik mendhuwur, tangan sing kiwa ning gone tungkak ditarik mengarep. Nang ngalap cukup tok sing dhuwur tok. Carane ngusap. Ngusap muzah itu rukhsah, keringanan hukum. Asline ngono mbasuh kaki. Nah, bisa diganti dengan ngusap muzah. Nah, terus biasanya secara umum sing jenenge keringanan iku ana batese. Sampai kapan ada pembaruan? Ini ngene ana, ning ngene hadis ana terus iki ya. Wa an Sufwan bin Asal qol kana wonten sinten an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam iku ya'muru perintah sapa nabi nang kita idza kunna indam nalikane ana sapa kita iku safaron lunga merintah Allah yanzi'a ing yen to ora nyopot sapa kita khifafana ing muzah kita salah tata ayamin ing dalam telu pira-pira dina walayali hinalan pira-pira wengine salah tati ayam. Allah yang siayen to ora nyopot sapa kita khifafana ing pira-pira muzah kita salah tata ayamin ing dalam telu pira-pira dina walayali hinalan pira-pira wengine salah tati ayam illa min janabatin kejaba saking junub walakin min haidin lan tapine saking haid ngising wa baulun lan nguyuh wa naumin lan turu akhrajahu an-Nasa'i wa Tirmidzi wallahu lahu kedua at-Tirmidzi wa Ibnu Khuzaimah wa sahahahu lan nyahake sapa at-Tirmidzi wa Ibnu Khuzaimah ku ing hadis. Wan Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu qala ja'ala dadosake sinten Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam salat tata ayamin ing telu pira-pira dina walayali hinalan pira-pira wong ini salat ayam lil musafiri kedue wong kang lelungan. Waya malan sedina walelatan langsung lil mukimi kedue wong kang mukim. Yakni fil masjid ing dalam masjid alal khufaini ing atase muzah loro akhrajahu Muslim. Wa an Thauban radhiyallahu taala anhu qala ba'atha ngutus sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sariyatan ing sariyah tentara perang. Fa amara mongko perintah sinten Kanjeng Nabi ing sariyah ayam sahu ing yen toh musab sapa sariyah alal asaibi ing atase pira-pira perban yakni al amaim apa iku serban ya. Asaib itu perban atau blebet asline ya. Sing dimaksudke al amaim udeng-udengan iku ya, serban sing diudel-udengke ning sirah. Wat tasakhin yakni al khifaf pira-pira muzah. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud sahau al Hakim. Wa an Umar radhiyallahu anhu mauqufan wa an Anas marfu'an. Alai hadis marfu. Idza tawaddu'a nalikane wudu sapa hadikum salah sini sira kabeh. Fala bisa mongko nganggo sapa hadikum kufai ing zalurna hadukum. Fal yamsah mongko becik ngusap sapa hadukum alaihi ma ing atase kufaihi wal yusalli salat lan becik salat sapa hadukum fi ma ing dalem kufaihi wala yakhla lan ora nyopot sapa hadukum huma ing kufaihi insya alamun karep sapa ahad
illa minal janabati kejaba saking janabah. Akhrajahu Daruqutni wal Hakim wasahahu. Wan Abi Bakrah radhiyallahu anhu anin Nabi sing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anna satune Kanjeng Nabi iku rakhasa murahake sinten Kanjeng Nabi lil musafiri kedue wong kang lelungan salatata ayamin ing dalem telu pira-pira dina walayali lan pira-pira ngene salatata ayam walil mukim lan kedue kang mukim yauman ing dalem sedina walatan sewengi idza tatahara ing dalem nalikane sesuci sapa mungkin pala bisa mengenggo sapa mungkin kufai ing muzahloren mungkin ayam saha yen to musab sapa mungkin utawa wong langsung ya musafir to mungkin padha iku alaihi ma ing atase muzahloro akhraja ad-Daruqutni saha Ibnu Huzaimah wa Ubay bin Imar radhiyallahu anhu anna satene Kanjeng Nabi kala ngendika Kanjeng Nabi ya ana satene Ubay bin Imarah iku kolang dika sapa Ubay bin Imarah ya Rasulullah amsahu ana ta musab sapa ingsun alal khufaini ing atase muzaloro kolang jawab sinten Nabi na'am kola matur sapa Ubay bin Imarah yauman sedina kola na'am kolang jawab sinten Kanjeng Nabi na'am kola matur sapa Ubay bin Imarah wa yaumaini rong dina kola jawab sinten Kanjeng Nabi na'am kola matur sapa Ubay bin Imarah salah tata ayam lan telung dina kala lanjut sinten Kanjeng Nabi na'am iya wa masyita wa malan barang sita kang karep sapa sira akhraja Abu Dawud wa qala lan ndika sapa Abu Dawud laisa bil qawi ora ana hadis bil qawi kelawan kuat iki sing hadis sing 59 iki annahu rakhasa lil musafir salatata ayyam walayalihinna walil mukim yauman walailatan. Musab muzah nganggo muzah terus ketika wudu diusap muzah itu adalah keringanan yang diberikan, cuman keringanan hukum di sini untuk musafir dengan untuk orang yang ada di rumah itu lain. Untuk musafir dan untuk orang di rumah itu hukumnya lain. Untuk musafir itu boleh musab muzah sampai 3 hari 3 malam. Untuk orang yang ada di rumah hanya cukup sehari semalam. Mari iku yo dilepas, dibasuh, terus dienggo maneh. Baik, saiki pertama yang perlu diiku musab muzah itu sebuah keringanan hukum sebagai ganti dari basuh sikil. Sehingga nanti kalau sudah dianggap musab muzah itu sudah tidak layak, berarti kakinya dibasuh lagi. Dalam bahasa iku ana perkara sing batalake musab muzah. Apa perkara sing batalake musab muzah? Siji, muzahe terlepas. Nomor 2 mongsone wis entek. Nomor 3 perkara sing majibake adus. Mergo muzah ini hanya keringanan untuk wudu bukan untuk mandi. Ora terus sampean kena hadas besar terus sampean adus dibasuh kabeh sikile diusap. Tapi ya piye carane adus sikile gak teles. Muzah wis kelebon ngene rono. Ya, yang pasti di sini muzah itu keringanan untuk wudu bukan untuk mandi. Sehingga ketika waktu pakai muzah kok terkena perkara yang mewajibkan mandi, maka muzah dilepas. Yang kedua, ketika muzahnya terlepas, maka kaki harus dibasuh. Yang ketiga, ketika masa berlakunya sudah habis. Baik, saya yang pertama di sini. Ketika muzahnya terlepas, itu artinya ketika sampean mari wudu, wis terus muzahnya dienggo. Nanti di tengah-tengah, misalnya masih dalam masa kita diperbolehkan musab muzah, wudu, muzahnya diusap, wis cukup, wis sholat bisa.
Lah mari ngono mlebu masjid pucuke apa apane kepedak koncone kene jangkah tungkahe kepedak akhirnya lepas ucul. Atau mungkin bahasanya juga lepas ucul ngono iku tapi muzahe suwek. Cantol paku atau apa suwek ngantek ketok sikile utawa ngantek banyune iso resep mlebu. Berarti muzahe iku mau gak layak maneh. Berarti batal muzahe. Terus bagaimana? Ya wis dilepas. Nah dilepas apa wudu mulai awal? Gak, sing batal muzahe tok kan. Berarti sampean ning kamar mandi cukup dibasuh sikile mari. Ora terus wudu awal mandi basuh gak. Kenapa? Karena raine tangane mau kan wis wudu. Cuman sikile tok mau sing diusap. Mergo ketutup muzah. Saiki muzahe ucul berarti sikile ketok. Nah ngono berarti sikile statusnya belum terbasuh, berarti mlebu ning kamar mandi sikile dibasuh mari. Ganti muzah sing apik. Paham ya? Yang menjadikan batal itu muzahe ucul, dudu batal wudune. Nah ketika muzahe ucul berarti sing batal apa sikile tok, dudu wudune. Mergo mau carane wudu muzahe diusap. Ketika carane wudu kok muzahe diusap, berarti sing batal kan sikile tok. Maka kita cukup ke kamar mandi dibasuh. Seupamane muzahe lepas sing ngene. Sampeyan wudu, sikile dibasuh, mari ngono terus mlebu masjid, muzahe dienggo. Mari muzahe dienggo, mari salat. Izin duwe wudu lho ya maksudnya. Muzahe kepedak koncone ucul utawa suwek. Ngono iku piye batal gak? Ya gak mergo wuduku mau ijin basuh sikil kan. Muzahku mau kan urung-urung pernah tak usap. Wong lagi ngunggu pertama. Terus muzahe ucul, ya genahno maneh wis ngono wae. Mergo wuduku mau ijin nggunakake basuh sikil. Paham ya bedane? Lah nek wis mari muzahe dienggo, wis batal terus wudu, ketika wudu sikile gak dibasuh tapi cukup ngusap muzah. Mlebu masjid dadan muzahe ucul. Berarti mau sing mbok usap kan muzah sikilmu kan durung kena banyu. Berarti wudune sikile batal, tapi wudu lainnya masih punya wudu. Berarti apa ya wis ring kamar mandi, ring nggon wudu, sikil dibasuh, wis iku tok. Mlebu masjid muzah dienggo maneh. Sing dibasuh dudu sing ucul tok lho ya. Dua-duanya ya, karena sikil kiwa tengen ku sak paket. Ora sing ucul tengen tok terus ning kamar mandi, sing tengen tok dibasuh dienggo maneh. Gak ya. Sing tengen ucul ya tengen dilepas, kiwa dilepas, dibasuh kabeh terus dienggo maneh. Iku sing ucul muzahe. Terus utawa wektune entek. Lah waktu entek iku ngitunge entek itu pirang dina? Musafir 3 dina, wong mukim sedina sewengi atau 24 jam. Nah 24 jam iki ngitunge awet jam sing endi? Mergo wong wudu kan saiki wudu. Terus mari wudu ning masjid nganggo muzah. Mulaine wudu kan nganggo muzah jame kan beda. Iki diitung jam wudune apa jam nganggo muzahe? Mari ngono terus batale sak jamne iki batal. Berarti mergo wuduku mau kan basuh sikil kan. Muzahe kan durung berperan. Mergo ijin basuh sikil. Makanya ning ngene kene dihitung 24 jam atau dihitung 3 hari itu mulai setar ngitungnya itu ketika batal pertama kali waktu ngunggu muzah. Jam 8 wudu. Salat duha. Wiritan jam 09.00 muzahe dienggo durung batal. Sak jam kan durung batal dienggo. Semari ngono maca Quran. Jam 10 lagi batal. Itu nguyuh to. Berarti engko dihitung 24 jam bagi orang mukim itu ngitungnya mulai ini jam 10. Bukan jam 8. Berarti besok waktu entek itu setelah jam 10 bukan jam 8. Dihitungannya bukan di saat wudunya atau bukan di saat memakai muzahnya, tapi di saat batal pertama kali setelah
memakai muza jam 10. Wes, setelah itu nanti ketika misalnya wis mau jam 10 ya, jam 10 batal. Wudune jam 11, ngusap muzahe. Tetep ngitungnya jam 10 bukan jam 11. Mergo batale mau ngitungi mulai ini. Bukan wudu pertama ngusap muza gak, tapi batal pertama waktu bareng nganggo muza. Wudu pertama nih jam 11 menjelang zuhur, tetep dihitung mulai jam 10 mau. 11 wudu, zuhur, esuk wudu. Esuk maneh sehari semalam, esuk wayah duha wudu maneh jam 09. Wis mari ngono jam 10. Durung ngentut. Bagaimana wudune? Ya tetep dianggap durung sempurna kan. Bahasane ora wudumu batal, gak. Tapi wudumu saiki ora sempurna. Lho kok iso ora sempurna? Mbasuh sikilmu kan durung. Lho kok iso durung, aku mau ngusap muzamu saiki wis entek masane. Berarti apa? Raimu ijen duwe wudu, tanganmu ijen duwe wudu, tapi sikilmu iki lho sing durung sempurna. Kenapa? Karena tadi sempurnanya kamu kan ngusap muza. Sekarang usapan muzamu sudah kedaluarsa, sudah habis. Berarti kaki kamu belum terbasuh. Berarti gimana? Jam 10 masuk ke kamar mandi, dibasuh sikile tok wis cukup. Langsung nutukno mbak. Ora wudu awit awal maneh, sing batal iku muzahe tok. Paham ya ngene iki lho. Dicara bahasane ketika jam 10 gak ngomong wudumu batal, gak dudu wudumu batal. Tapi muzamu sing batal. Wudumu saiki gak sempurna. Kenapa? Karena muzamu batal, berarti sikilmu durung kebasuh. Nah, ngono gimana ya wis sering kamar mandi, basuh sikile tok, mlebu masjid, muzah dienggo maneh. Dia memperbarui nggo muzah niku mau. Paham ya ngene ya. Nak dirinci urutane ngono. 3 dina mulai ini dan seterusnya modele ngono iku. Nah sing wama yujibul husla ya, sing perkara sing wajib kados iki ya umum biasa ya, waktu nganggo muzah dadakan ngipi ya, mimpi basah izal ya wis berarti kamar mandi muzah dilepas adus ngono. Engko mari adus, mari wudu ya berarti bisa dienggo maneh. Lah nek waktu adus ora ana perkara sing batalno wudu, ora usah wudu kok apa-apa. Adus cilik katut ilang bareng karo adus gedene. Muzah dienggo. Takon. Berarti ini apa sing muzah batal karena baru 3 hari niku cukup sepatune mawon. Heeh, nah batale mergo kedaluarsane entek. Nah dibarengi karo ngentut ya wudu maneh ngono lho maksudnya. Iku mau kan gak bareng karo batale wudu. Bayangnya 3 hari enggak ngentut belas gitu. Maksudnya bukan 3 hari gak ngentut, waktu nganggo muzah iku mau. Oh ngerti. Jadi hari ketiga kita wudu ngusap muzah. Terus menjelang jam 10 masuk jam 10 berarti muzahe kan waya entek kan. Nah ketika muzah waya entek bareng karo ngentut pisan ya berarti wudu kan. Lah nek ora bareng karo ngentut berarti cukup mbasuh sikil tok. Mergo sing batal muzahe tok, wudune gak. Oh gak gremeng-gremeng ya. Misalnya muzah najis ya, wajib ngilangin najis ya. Najise mawon ya. Yeah.
karakteristik situasi dan kondisi seperti apa yang bisa kita terapkan hal ini tadi Mas? Di hukum itu ada yang tuntutannya karena ilat, ada yang bahasanya itu hikmah di balik hukum yang diberikan, sehingga kalau gitu sudah bukan menjadi ilat lagi, maka meskipun hikmah yang kita dibalik perilaku tersebut ada hikmahnya dan hikmah itu sudah tidak ada, tetap disunahkan untuk dilakukan atau tetap boleh untuk dilakukan. Ini contoh ono nih apa itibak bahasanya sing wong haji terus kainnya diselempangno lewat nisor keleke itu dulu itu kan ketika kita ini tawaf awal-awal Islam dulu orang-orang kafir itu kan melihat dari sebelah posisi ya utaranya Ka'bah ya. Maka yang disunahkan untuk selempangno sedikit sing kene sing tengen, bukan yang sini. Karena ketika kita tawaf gini kan ini kelihatan koyok gagah. Iya, kalau disunahkan lari-lari itu ning sebelah lor itu kono iku. Sing kene mlaku biasa sehingga wong delok kono ya Allah muter sakmono kok mlayu terus kok padahal mlayune ning kono tok kene gak ketok kan. Nah, meskipun sekarang sudah ora ono sing ngintip itu tetap ada kesunatan itibak seperti itu ya, karena mungkin hikmah lain kita mengingat sejarah dulu yang ada kan untuk mengingat seperti itu ya. Tapi itu bukan ilat kan, bukan ilatnya nak didelok sunah, nak didelok gak, bukan sebagai ilat, bukan alasan, tapi itu hikmah dibalik yang kita lakukan. Di antaranya bentuk keringanan-keringanan seperti ini diantaranya adalah hikmah ya. Ketika di musim dingin ya biar tidak sering lepas, biar tidak sering kena air sehingga dia tidak kedinginan kan, meringankan hukum itu. Namun tidak berarti terus ketika nanti bukan musim dingin tidak boleh. Atau ketika kita di Indonesia kalau musim dingin terus nggak boleh, nggak, tetap boleh melakukan menggunakan muzah. Dan hal ini juga tidak itu kalau repot ngelepas ngono ya jarno ae repot-repot ngelepas. Meskipun mudah dilepas pun juga masih boleh untuk dilakukan. Jadi, maka muzah ini bukan karena tuntutan susah untuk ngelepas atau karena tuntutan kedinginan ya, meskipun keadaan normal, keadaan ini tetap diperbolehkan kita menggunakan muzah dengan catatan dan ketentuan seperti ini. Bisa ya. Ini Indonesia gak ono sing dodol gitu nek gak tau. Soale mabet masjid ditinggal lepas ya. Mboten damel sepatu mboten. Utawa sing dodol gak ono sing nukoni ya. Kaos kaki nggih termasuk. Muzah itu bahannya adalah sesuatu yang tidak rembes air. Karena tujuannya itu untuk menghalau air agar tidak mengenai kaki. Nah, kaos kaki itu bahan yang gunake kain itu kan rembes air kan, berarti dalam mazhab Syafi'i enggak boleh. Cuman kadang-kadang di Arab juga ada yang ini diusap ya. Bisa jadi karena tadi melihat famsahu biruusikum wa arjulikum kan, jadi kaki pun aslinya juga ada pendapat yang mengatakan boleh diusap. Karena ngatopnya kepada biruusikum, ngusap kepala dan kaki, berarti kakinya juga diusap. Kalau mazhab Syafi'i kan ngatopnya kepada falsilu wujuhakum, basuh wajah dan basuh kaki, kakinya dibasuh. Tapi ada salah satu qiraah yang wa arjulikum dibaca jar, atopnya di biruusikum, berarti kaki itu diusap. Di Arab ada yang kaos kaki yang diusap itu nggak tahu itu artinya kalau kita lebih detailnya madhab siapa, terus kemudian itu dianggap sebagai muzah atau dianggap kaki itu boleh diusap ya, kepanjangan dari itu saya kurang tahu itu. Kalau madhab Syafi'i
muzah itu bahannya yang biasa dipakai ya kulit sehingga tidak rebes air. Ada lagi. Ini berarti nek muzah itu ada sholatnya itu katakan ini nopo suka terus agar ditutupi ngenten mau sujud terus sholatnya namun muzah kalau sholat terus ini anase rumput tapi dengan sujud itu cuma Sholat yang penting gak najis. Alase apa ya ora kudu alas gak apa-apa, sing penting gak kena najis. Ning suket ning dalan ning dalan gak apa-apa, sing penting pas sholat tuh gak sujud ning gone najis ya. Pas sholat terus bathukmu sujud kena najis ya. Lah ya sing penting gak najis. Sing penting gak najis. Umume wong nggawa muzah iku tetep sendalan, ora muzah sing mlaku. Ya sepatuan jenenge karena sing bahane kulite ya kulite tipis, kok sing kuandel kaku gak lentur. Di muzahane tetep nggawa sendal. Dan sendal. Makanya masuk masjid gak dilepas mergo ya wong ngerti muzah ku resik mergo metune kok tetep sendalan tetep sepatuan. Ya sing masalah salatnya bukan karena itu nih, pokoknya yang penting ora ketok najis e. Muzahmu ge mlaku ning dalan wayahe salat gak ketok najis e apa-apa. Delok nang ngene gambar iki ya ono saiki ya model saiki. Iya banyak kulit tambah kaki. Mandi wajib tapi yang hamil terus bukan kena air nopo ngulang awal nopo basuh namun yang tidak kena air. Ya basuh sing durung terkena air tok, ora mulai dari awal. Cara bahasane ngono durung mari wadusmu. Lha kok durung mari ana sebagian sing durung mbok usap, sing durung dibasuh. Yen ana sempurnakno kanthi basuh sing durung terbasuh, ngono bahasane. Ora mulai dari awal maneh apa? Kramas maneh iku maneh ya sing durung kena mari mandi dadakan metu ning ngene tangan ana cete. Lho lah, mau kena cet urung kena. Ya cete bersihkan, mari ngono terus iku tok sing disiram ngono wae. Ora utus awakmu lepas kelambi maneh, sampunan maneh ya gak. Betul bisa niat maneh, Pak. Lah ketika wong basuh niate nyempurna adus ya. Nah, iya berarti iku jenenge wis sak paket wis ada. Ketika lu durung kena banyu kena cete bersih, terus mbok siram banyu. Iku nek wong takok kon iku lha apa? Iki mulu kena cet. Aku mau adus berarti belum kena, makanya tak siram maneh lho. Kan otomatis atimu tujuane rek rono ya. Cuman ora mbok ucapno ngono wae. Lha iku jenenge ya. Ketika kamu nyiram itu kan seandainya takoki mbok kapakno lho, siram kena apa? Aku mari adus durung siram, mau tak siram. Iki artinya yang ada di hati kamu kan itu. Nah itu jenenge wis niat nyempurnakno. Jadi gak usah diucapno gak apa-apa. Alasan nanti apa mandi wajib dicicil. Misalnya begini niku sirase. Mate niku parso bone niku mau baru niku. Iya, enggak apa-apa. Itu kadang-kadang perlu diketahui dan bisa dilakukan itu di saat sampean Ramadan misalnya. Pas Ramadan terus malam-malam ada perkara yang mewajibkan mandi, ape adus yo adem to piye ngono. Sementara saya esuk poso kan aduse saya esuk kuatir nanti batal posone mergo tempat-tempat sing rawan kelebon niku kudune dibasuh nek kebablasan kan batal. Lah wektu bengi iku ya sing kupingi sik misale kan sing iku terus sing gone duburi sing ngene iku wis iku mari kabeh terus awakmu sahur turu maneh sesuk subuh tutukno sing nggon sing gak rawan-rawan kan bisa seperti itu. Ini nyicil iku itu bahasane.
Siar kematian anyar kan sungkan. Oh, ramas-ramas. Lah dene ramas dhisik, mantune iki rada garing, subone ku gak ketor ramas. Kita tahu. Nah kali mertua. Sama seperti wudhu juga boleh dicicil, mandi juga boleh dicicil. Ini gue kurang ngerti. Terus niate sepindah wau-wau nih. Iya, sing isuke ya niate nutukake ngono kan. Nunasi. Niate lunasi. Lah nek imbu ya berarti sing mau dicicil ya digaweni maneh ya. Cicilan itu dia beli gue. Cicilan itu beli. Ilingo. Durung lunas jare nyicil maneh. Lunas nyicil mana? Ya berarti dibaleni ya sing mau dicicil berarti kan kena hadas maneh kan berarti ya disiram maneh. Cuma nak imbu iku sunate wudu. Meskipun gak sempat adus ya. Adus engko adus maneh. Ya berarti wudu tok gak apa-apa. Hah? Ya berarti nak kepengin imbu iki nak ora sempat adus wudu wae. Ora gerimbah imbu tok. Enggak butuh mandi. Berat. Terus ya. Terus ya. Biasa masih semakin aku nih. Tekan mana? Ya terus nawake wudu, perkara sing batalke wudu. Intine ya nek perkara batalke wudu iku ya saya ya terus jalu. Aku kan gue rek iku bocor rek ya Allah. Apa Mas? Intine asline tak tambane titik barangkali lewat. Di intine itu khuruju syai'in hadis sabila ini asline yang perkara sing batalke wudu iku. Iku sing pastilah artine sing mutafak alaih. Nek ana perkara sing metu batal. Hal-hal yang berpotensi menjadikan perkara yang keluar itu juga membatalkan. Cuman kemudian muncul pertanyaan sing berpotensi mengeluarkan itu modelnya kayak opo. Nah, sing madzhab Syafi'i ya wong lanang enggak wong itu wis berpotensi keluarnya sesuatu. Kenapa? Karena memang Allah menciptakan laki dan perempuan itu saling syahwat, saling nafsu. Makanya ketika orang singgulan itu artinya sudah melakukan perkara sing berpotensi syahwat yang potensi keluarnya sesuatu berarti batal. Dan sing madzhab Hanafi, madzhab Maliki yang berpotensi keluar itu bukan sentuhannya tapi nafsunya. Sehingga ketika laki dan perempuan sentuhan tapi gak nafsu, ya gak batal wudune. Mergo tidak ada potensi keluar sesuatu. Madinnatu khuruju syai'in, madinnatu khuruji syai'in. Berarti ndeloke ning ngene nafsune. Sehingga nek lanang karo lanang sentuhan kok nafsu, iku ya batal wudune. Karena nafsunya yang diukur. Nah terus bagaimana dengan madzhab Syafi'i? Mau kan lanang karo wedok memang Allah menciptakan berpotensi untuk nafsu, sehingga sentuhan lanang karo wedok meskipun ora nafsu tetap dianggap batal mergo itu memang sudah potensi nafsu fitrah saka Allah kan. Sudah dianggap seperti sudah ada nafsu karena itu fitrah. Nah nek ana lanang karo lanang utawa wedok karo wedok sentuhan kok nafsu. Dari madzhab Syafi'i, loh itu kan perkara sing langka terjadi, hal yang tidak wajar. Sehingga perkara yang tidak wajar itu tidak bisa dijadikan sebagai standar hukum. Makanya dengan madzhab Syafi'i ana istilah kaidah an-nadir kal adam. Perkara sing langka iku dianggap gak ono. Sehingga ana wong lanang karo wong lanang sentuhan kok nafsu, ya anggapan wae gak ono nafsu, iku perkara sing langka, sehingga dianggap tidak ada. Iku sing gak normal, perkara gak normal iku gak sesuai standar hukum. Itu bahasanya seperti itu. Ini akhirnya ya ini jenenge manhaj ijtihad itu seperti itu ya. Teori beristihad itu memang seperti itu sehingga akhirnya
Madzhab Syafi'i duwe madzhab dewi, madzhab Hanafi dewi, karena memang dia punya teori-teori ijtihad yang berbeda. Di antara salah satunya itu, belum lagi nanti yang masalah rukhsah, masalah yang lain-lain itu juga ada beberapa metodologi berijtihad yang berbeda. Makanya muncul madzhab yang berbeda-beda itu karena manhajnya berbeda. Nah, yang punya manhaj atau metodologi sendiri ngono iku jenenge mujtahid mutlak. Karena dia punya metode tersendiri. Lah engko ada orang yang punya kemampuan untuk memahami Al-Qur'an hadis langsung. Punya modal karena hafal Al-Qur'an, hafal hadis, sehingga dia mampu untuk bisa langsung berijtihad menggunakan Al-Qur'an dan hadis. Tapi metodologi yang dipakai untuk ijtihad dia enggak punya, sehingga dia mengikuti tak memahami Al-Qur'an koyok carane Imam Syafi'i. Nah, itu namanya mujtahid madhab jenenge. Dia mujtahid tapi tetap bermadhab karena metodenya mengikuti metode Imam Syafi'i. Atau misalnya tak mengikuti cara berijtihadnya seperti yang dipakai Imam Hanafi misalnya, berarti dia mujtahid madhab sesuai dengan karakternya Imam Hanafi. Makanya ada mujtahid mutlak, ada mujtahid madhab, nanti ada lagi mujtahid tarjih. Ini artinya ada tingkatan-tingkatan karena ya tadi dia tidak punya cara sendiri, metodologi sendiri. Nah, sekarang itu wong-wong pengen ijtihad kabeh, pengennya ijtihad mutlak ini. Bahkan apal Al-Qur'an wae gak pengennya deh cukup hukum langsung nenggone Al-Qur'an ya. Tambah ngerepot-ngerepoti. Nah, nanti tidur di sini juga. Nah, tidur ku mental poga di sini juga nanti dibahas ya. Biar para sahabat tuh ngantuk nanti sirai ku dinggluk terus Kanjeng Nabi rawuh langsung sholat. Akhirnya ning kono mengatakan tidur ku gak batal wudune. Ana sing madzhab Syafi'i karena tadi utamanya itu potensi keluarnya sesuatu, karena wong turu itu kan los kan, artinya kontrolnya kan lepas sehingga potensi keluarnya sesuatu juga besar, maka tidur itu membatalkan wudu. Kecuali kalau memang kontrolnya bukan dari akal, tapi kontrol dari apa? Dari dia duduk, posisi menetapkan pantatnya, sehingga kalau posisi duduk menetapkan pantat, ini kontrolnya dari duduknya itu, sehingga potensi keluarnya sesuatu tidak ada, maka orang tidur dengan duduk tidak batal wudunya, karena masih punya kontrol yang lain. Tapi nak turune mlumah, wis lepas kabeh, berarti madinatu khuruji syai'in, berpotensi besar sehingga dianggap batal. Lainnya semuanya arahnya ke sana, yang bentuk-bentuk seperti itu. Sampai ada juga yang mengatakan masuk zakar, masuk farji ya, memegang kemaluan tuh gak batal wudune. Kenapa? Karena itu termasuk bagian dari anggota tubuh kamu. Sama seperti tanganmu, itu kan padha wae. Ono sing dianggap tidak batal. Madzhab Syafi'i batal. Kenapa? Karena ya nambah cekel ya timbul nafsu kan. Ketika nafsu berarti akan muncul berpotensi keluarnya sesuatu, berarti nyekel kemaluan jadi batal. Ini kan larinya sana itu. Kancane barang. Banyak. Alam ya, alam isab. So, sing babona kita dulu untuk hadis-hadis itu dibahas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma zidna ilman nafi'an. Allahumma ij'alna wa auladana wa ahlana wa dhurriyyatina talamidana min ahli al-ilm. Wa la taj'alna wa iyyahum min asyrik. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika min asyri kullihi. Amanna wal amru kulluhu. Ya Allah, antaqdiya hawaijana tarfa'u darajatana tashfi'a maradana. Farjahmu mana tashifahu mana tulqina khusumana tasma adana. Wa ta'ammiru biladana bil iman. Rabbana ighfir lana dhunubana kaffir 'anna sayyi'atina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin alhamdulillahirabbil alamin. Ya Rabbi, alaihi wa sallam.
ingat